Piye? Iki lho kono terno. Kok iso. Ana Mbak Maria, ayo kana. Ya, ya Allah. War! Kenapa diarep-arep? Aku ate jemborok iki, Mak. Loh. Saiki lho, Mak yo. Oh alah. Titik. Kok aneh-aneh ae. Ya wis matur nuwun. Heeh. Yo kok ngono kuwi tok ae kok aneh. Iya wis toh, wis matur nuwun ya. Iya matur nuwun sing akeh yo, Mak. Ponakanku mbok angkat tok. Oh lah, kok iso sing ora-ora. Iya. Mak yo. Heeh. Ku ponakane. Ponakan. Larene Mbah Lah. Iya kuwi larene Mbah Lah. Ku sing barep. Sing barep sing aku anak Mbah Lah ki yo. Ora ngono. Unboxing. Tak kira sing mbok anu. Alah. Mur gayamu kok. Aku. Ora dhewe. Oh, Mbah Lah atasane Mbah Lah lho. Oh, alah. Pur. Ya Allah. Ini sama mama. Kita masak mak ini. Iya, dadak men berarti sing kene mu gak makni, Mbak. Oh iya, mak kan mah. Tak kira makni dadakan makni nang kono. Sing kono tukang masake wis apa? Lah, kayak Aku semateng. ada nih kok. Mas. Aku yo anu aku tak kok ya. Mungkin yo adik mamanya aku dadi rasa masak. Oh. Ya tetep masak. Orang kene antek merah masak. Wong kene iki ra ngarah ora masak, Nger. Apa-apa tetep masak ya, Mak. Heeh. Langsung mangan, guys. Sing adem enek nok, Pak. Sego nggone Mbah Lah kira ya adem. Aja kulino panas toh, popoe. Tak apa-apa ndak kudu nduduhno cah omahe klurno pira, ndak kok ladeni bojomu. Kok kaya bayarem pira. Iki lho tak cukuke panggange, Pak. Aku tak melok mangan lho kok. Sik tak njupuk tripod. Mangan. Enak ki. Yo. Wis ta mangan. Man, ketonjokan dulu ki, apa ini ngarani? Tahunya blak-blakan kayak telur dadar ya. Kau gini bayi pausan sunat. Tombok. Ini arep-arep, Pak. Kau buat acara umur sing arep. Umur kok Aku ki lho kok kena tempesan ae. umur iki lho kok anu bae pausan ki jarene Cepet kan? apa enggak kok orang teko-teko. Iki masak apa ora? Lah lah ya arep-arep bandane wong. Bangun, katanya. Masih arep-arep ora arep-arep panganane wong iki dosa. Dosa diduk rasa. Dikendher kok dosa kowe. Mangan arep-arep panganane wong iki dosa mur. Besarnya. Padahal aku wis minggu urung mak, engko aku ngomong. Dalam. Nggih. Kunci apa ya? Kunci apa ya, Mbak? Ini mau ngomong ngeratur ngomong. Kunci apa ya, Mbak? Apa ditokno? Apa ditokno kuncine? Ditokno piye lho? Apa diternari ping piye ndi? Mbok. Ini.
Mana ini? Iki memang di kamar biasanya tendakan iku aku yang ngertos lagi kunci kos. Kok carry aku yo. Jangan sih kunci kos tambok kana. Lho, maksude nek ndekmu yo uga nganu leh, Mak. Ora resik-resik nganu tak kebasi tok, biasane niku lho. Kunci kos-kosan kan? Nggih. Piye ya? Apa? Ndek padahal wis balik jupuk buku iki, Pak. Nah, ngopi. Orang terakhir pun piye kan ditakno. Ndak jere sing kok golek nang aku di terno Mas Arif pin ngene. Kan ngawi ora jene. Kan ngawi. Dia kok ngade ini. Berapa? Kena ra ke sontok puo kan. Dia mau aku gak paham nek carry dong. Kayaknya apa siapa senang duprak-duprak. Enggak mau. Nggih. Enak dah. Ada semangat, mangan juga Pak Dewi Pak. Apa ya Pak? Apa? Dong ini kita. Lanjut Pak. Apa? Melok mangan itu kan buah. Laurun. Karo. Melok buah. Kok penak men. Aku masak mangan anu bae. Aku nek wis goblok kan wis mae buah kan gak buah. Nek wis mae buah kan aman. Dulu ora entek sapa sing ora aku. Nah, bapaknya kan mandi Mbak. Mama tempe. Jangan ini. Jadi nak walau kena walau kempi nak. Kenapa? Kenapa? Iya, Lagi Pak Gidar kula gak apa-apa kok. dhisik to mak iki lho aku ngene. Aku jangan kudu sereten aku, Mur. Kamu kok walau kempi nak. Lha iki jangan ya, Mak. Jangan. Aku jangan. Udah. Tak minggu dhisik ya sepenting aku cicil. Gusti masyaallah. Ku permangan mangan kamu. Mangan. Mangan, Mak. Oke. Mak iki lho sing bar mangan. Bak mangan bar mangan, guys. Mangan tapi oh bar mangan iku tunjukan di rumah seko sing meter rumah seko mah tunjukan kondi. Yo dibuka mak iki mangan. Ikan berat. Sik dimangan neh. Nggih. Ya Ya Allah. Allah. Lah yo balik lah. Mas, tapi kok Iya, jadi dulu. Ya wis balik. Wes balik lah. Balik ini. Balik tekan di. Yo ndek omah. mana di sana kesek nang cepu. Kok enek ae. Kenapa nyuka to kausen iki. Saya, Yo itu. Emang? Engko jam pira? ngene iki nek umpamane tiba-tiba mulai titipno Pak Kose kok nak njol. Bocah ku iso titik iso digowo mulih Nggo nggo. ning alon itu iku. Wong kunci kok digowo ngalor ngidul koyo ora duwe pak ngono. Mun jarene kan iki ayahku Solo. Ayahku matiku Solo. Aku ngrasa cahku bohong. Ndasku mumet tok. Pas aku umat loro. Degi sadro nganu beda. Tapi nara rondo ketok ora gelem. Tapi kroso. Iso ngamplok mae. Iya. Ngamplok doean bayi. Saya biasanya ini. Biasanya aman apa cal ngomong. Mau kakak tuh carry ini. Balik nih. Jadi mau sik nang cepu kene atau sik sarapan.
Ora ono komermu masak sekongkon. Mau beli kudung ya bebek padahal kudung yo nang kono. Masa sih bikin apa? Bingung aku masak aja. Ada sesawan. Mantan. Sekali. Mana mana umur mana jasa alim. Ibu pak. Pak Koran wong bedak tetel. Wong buruh iki piye Pak? Ora kena buruh ora. Ning Ngene kene lho Pak. ning kene buruh ora padha ae. Ngene lho Pak. Pokoke nek jane wong kebedak bedak teteli. Iya. Pak. Lah yo ngono ki mbo Pak. Kene iki buruh ora buruh padha ae, Mbak. Positif pangan. Gawe mangan. Nah, ojo. Ora maksudku ini lho Pak. Ibu-ibu obat. Tetel. Oh padahal yo malah akeh buruh ya ambek darahnya terus mangan iki yo wis Pak esuk ngene iki. Terus Akan tak kono. Sang malah nyuk sang malah. Ada malah Mbak. Iki Pak yo enak padha. Aku nek jangan malah iki tak gongso Mbak. Cemplung. Oh, ada. Mesti kayak kacang tunggak. Kayak pindang asin. Nah, Boten Mas, boten tumbas. jangan walu. Ah, kok sukan. Loh, Kok sukan. mboten Pak, niki ojo nang ngarep kamera, Pak isin aku. Oh, isin barang. Nek nang mburi kamera kan gak ketok ngono lho, Pak. Coba sendiri. Duduk. Dek 6 Mei. Gawe noe mah surat masal ngopo. Enten mak turune pinginane yo. Ada no. Ya Allah, Mbak lalu. Koyok kere, Mbak. Piye lah sih, nganaan muahi jaluke piye? Jaluke panganan kucing iku mah. Kucing sik balung kok como. Gak yo aneh ya. Terus kulino panganan iku. Ku gak siut. Babar blas sih. Bangok tok ora dipangani. Tek semremes. Ini ki jenenge anu. Morokoro. Morokoro pari, Mak. Om rapat. Mas aku nek gak roh.
jenenge apa? Manggang sawah. Kemoro-koro. Kok mami wae ayo wis ana. Masih ngecet mama no, anak balam. Aku sih melok balam, coba balam. Balam kalian balam nih, balam Balam niku. kira dana. Maksudnya apa nih balam? Dulur wedok. Mbah bojone balam ki adike Mbah Bin. Wah masih gua apane ngono. Adine bojone Mbah Lah. Heeh. Adine kok ibu. Mbah Lah kuwi, Mbah Bin, Mbah bojone Mbah Lah kuwi ijik dulure, bojone Mbah Lah. Kakak adik. Bojone Mbah Lah. Ijek dulure bojone Mbah Lam. Mbah Fausan lho. Heeh. Sing lanang. Heeh. Mbah kok jenenge Mbah Lah. Kok di bojo. Sing lanang. Bojone Mbah Lah. Heeh. Mbah Fausan kan. Heeh. Kuwi iki masih mbuh adike Mbah Lam. Lah yo aku ngono. Kan tak aku ngubeng, aku nek urung pas pikiranku ya lak. Berarti kuwi diopeni cul cilik. Berarti kuwi gak nyengko Jakarta, aku nang lajeng Jakarta iki mak aku nang Surabaya. Aku saiki nang omah mak bojoku lara. Lara apa? Lara jantung. Mbah sih. Lah bojo mak mergawe bojone Tik ki mau mergawe awar. Eko. Awar Ida, awar Eko. Bojone serene mong Heeh. nang pabrik. Nang bijire. Pabrik awar Eko kuwi. Pabrik konveksi. Iya, heeh. Nang jahitan. Kuwi. Kepandheke nang mergawe. Saiki awar balah. Opene wong loro. Muga wong lanang nek dikaya aja lali karo bojone, karo anake. Nek loro sing openi sapa? Ora bojone. Mbok kono gelem. Nek kok bojo aja eling-eling nek kowe iso golek pangan tok ae. Ora eling anak bojo. Arek loro ibaratnya ngono lho, wong lah kuwi ngundhuh wong lanang-lanang kuwi. Aja saiki dumeh awakmu ki iso kerja sapa, anak mbok tinggal, bojo mbok tinggal. Ngelingi nek tupat. Ayo. Bojone iki ora ngono, Mbak. Angger mulai ngentuk tik meteng. Tinggal nang Mbah Lam. Tinggal balang kono. Lah wati iki meteng ae ti. Ndak bojo nang make meteng neh. Ndak ape moh lah. Ya Allah kok arep-arep. Ya anak Mbah Lah kuwi. Aduh meteng dhewe. Golek pangan dhewe. Wah. Apa yang mempekerjakan dia wis ana uang. Nek mereka ngrosok, Mbak. Nyetir. Heeh. Kedina 40 ya. Wah, Rian. Iya kan. Mungkin ini sedihnya 40 Mbak. Nak, nak. Biasanya nak nyetir niku baru Jangan ngomong. Kayak apa kelon biasanya? kertas. Oh, Lah aku kuwi tinggu gudang. Waduh, lah kuwi
sing ngandingi kuwi. Gurine Mbak Deni. Tikuse jagatan. Ya kok mak aku langsung gurine Mbak Deni ya. Iya. Omahe enggak tinggal gudang ya. Tikuse buat. Kayak kere. Lumur emang mana po? Aku mandas kok. Dodoi. Antuk Ayo lumur. sing ngekek. Buat duit apa enak bu? Aku gula mbak. Kak koyo ketok gula. Ya kakak kayak kok kok kita grunuk Tak barang. duit ra ketok. Wah, mbak barang sing golek no. Lah yo mak, aku yo ngono. Maksudnya yo jenenge mbok cilik-cilik lah tetepan ku yang kate yo Ya ayo mak ya. Iya. Maksudnya dari tiga anak-anak yang bilang mbak tuh belum no. Tiga anaknya pengen lumpuk no dulure. Pengen nek Pak Amin mbak mesakno ngono. Nggih, kadang anu apa mbah iki yo ngono mak yo. Mboke bento. Mbok gak ngurus iki. Kan bocah ora untuk gabeng, Mbak. Iya. Maju ayune. Wah, anak ora diurusi kok, tuwinggal pelenyat kok. Umur setahun luwih guys 15 wulan kan. Anak ditinggal. Balake pencor. Malah kowe ndeyek tinggal putuk senteot. Kesandung kerikil goluk komen. Kok sak open-opene mak yo. Iya. Lho ndilalah pakane mati. Alah lah yo. Lah emak mak, niku ninggale dhisik. Pak meninggal napa Bojone minggat iki ya. saurunge Pak meninggal bojone minggat sih. Wis minggat. Allah. Sandiku nek Pak Ya rupane kok pausan ngono. sandiku nek ngene mak. Piye? Iku minangka ninggal ki megakno Pak meninggal ngono sandiku ngono. Megakno sandiku megakno Pak meninggal terusan ditinggal anake sandiku ngono. Dilalah dikek nek ninggal sih. Pakane sesak kuwi loro sesak. Walah. Ditinggal. Ijek bocah Mbak Pakane. Paling umur piro ambek arifine. Paling ndau iki lho kok kaya anu timus lho, Mus. Tak muruki paling. Ya wis ya Pak. Wis bagiane dhewe-dhewe. Muga-muga ya sampeyan iso ngangkat derajate wong tuwa. Nggih, amin. Lah piye nggih? Terus kabeh iki enek garise awak kuwi enek ditulis karo sing gawe urip. Kowe kudu ngene, kowe kudu ngene, kowe kudu ngene. Iya ora. Ngono nek wis titiwancine Gusti Allah kuwi. Kanugrahan dhewe, mbah kanugrahan apa ya tetep disyukuri. Nah iki nek ambek secangge. Iya. Nek tempe sapa mak apa Pak? Dikupotan mbak kuwi. Lah, kok kentang ngono mbak timplok. Engko ae mburi kamera. Di lagi seneng aku mbak pitik. Tapi Cara mlebu. Alergi nggih, alergi. Ndek iki alergi. Mbok alergi opo? Aku iki gak tau ngene iki, Mbak. Lah iya. Kudune cah darah ya mbak ya cah kuwi. Gak tau ngene iki. Lah iya. Mbok dir. Wis Nek matane koyo judir piring mbak cangkeme mbak. Kuwi lambene ngene tok judir ndek iki. Apa ya karek cangkeme piring yo. Ngene dari ndek iki ketok ngene judir ngene. apa ya kan mirip gak katel. Lambene. Darah kandel ya ketoke ndek iki tak delok ketoke kandel kok. Yo PC-PC-nan iki aku urung rono. Engko nek sempet tak rono. Wis diperiksakno nek muni jare wis diperiksakno nang Bagas, wis diperiksakno nggih. Ndekmu tak telepon jare wis periksa Mbak nang Bagas.
Nek ora alergi dari makanan, yo alergi cuaca. Kan yo kudune dijipuk sampel darahe kuwi lho. Kudune didelok darahe apa darah Dracula pakai roh. Lah teko ndas piring, Mbak. Mosok Dendi yo ngono, Mbak. Duko nek ndase yo gak tak delok, makane nek sing ketok-ketok yo. Ndas iki kok gatel ngono lho ya. Sire, tidak. Lah engko nek dekne melok ngonten aku rak yo nek Pamasem malah kemriyo. kemriya. Ngundangan. Tapi nek nang omah tok ngono yo. Wong aku ngontenku dilengger akeh seneng omah. Mbok ngerti lah aku gitu. Terus konten sak payuku di lah aku ngono sing penting iso ngkai bayar mur. Aku nek Sing bayaran. Ngkai bayaran kowe alhamdulillah, Mbak. Wong atasane aku lho, Mbak. Wong atasane YouTube kuwe lho, Mbak. YouTube 1 juta ki rak sing delok lah. Lah sing delok lah sing penting ki rak sing nonton iku to. Ora bukane sak subscribe, jare sak subscribe-ku tuku. Lah iku sak subscribe iku jaman opo? Rafa umur bayi piro 8 wulan nek sampai wis enek 6 tahun. wis enek 6 tahun kok ngir. Tuku lek sak subscribe kok tuku lek mbok tuku-tukun kok subscribe kok wong subscribe kakek tuku lho bahasa apa kok koyo kakek duwe e. Dan iki enek wong tawa, lek lajeng sajian YouTube kula pun enten 1 juta. Lah mbok dol piro, Nduk? 50 juta mawon. Mbok dhewe bingung nek iseni. Lho Nduk nek tuku, Nduk. Nek dol subscribe wis 1 juta nek mbok tuku. Ora, Nduk. Aku sita wis kopior ndasku. Dimas lek sing patus, Dimas kuwi duwe loro. Coke ya ora kanggo, Nduk. Ora diisi ki coke aku ngono. Yo mboten murah lek 1 juta tok. Aduh, Dek gambar apa lek kok duit kok 50 juta men. Lah saiki ki lho dulur-dulurku padha nemplek-nemplek jeneng-jeneng nggonku ngono ki wis padha bayaran kok nggih. Kok Rika ngono ki jute ya wis bayaran nggih. Marake ya wis mambu-mambu nggone keluargane lek damis ngono kuwi nggih. Dadi ya wis bayaran. Aku ki ora tega rasa wangir iso bayari Mbak Mur karo Dila wis matur nuwun kok. Tenan aku gak anu nduk gak apa tak kandakno apa anane aku. Tekokno Mbak Mur lho iki konten ki piro bayaranku piro lho Mbak Mur sing roh. Engko pemasukanmu tak dudono ben ngerti kehidupan nggonku ki sakone saka ndi yo. Pemasukane ki engko keluare piro kuwi aku ya cerita Mbak Dikku sakmene dilah metune wis sakmene. Lah yo Mak, turah-turah ki dek jaman kae lho nggih aku ijek apa jenenge. Maksude ki mergawe dek jaman kae lho Mbak, aku ora tuku-tuku, ora bangun-bangun. Ya isiku kok mergawe tok ki celengan dek kae ngono lho. Terus yo dikai duwe anakku biring kae yo tak kanggokno ngono lho nggih sang. Ya dikanggono yo iki le. Nggo gawe ngono. Yo saiki paman entuk kan wis tak nggo mangan, tak nggo turah yo. Kena nggo nyekolahno bocah lho, Ndek. Asam sekolah ki bener dina bayaran aku ndak ya. Ndak aku ape jagakno lengger, jagakno bayaran. Bayarane Lina yo bertinggo jajan dhewe nek wong tuwek sekolah kan yo tetep tanggung karo wong tuwek kan kuliah. Lho wis bangga lho lek dami iso kuliahno anak wis aku sematur nuwun. Sapa Pak kok bingung perkara man sapa? Kok iya dadi kei mangan Pak wong sego kok. Iya wis kei Mur, kei. Jangan kuwi dadi kekno. Sego dikei. Tuh, kae stres kae buruk-buruk. Wis ngene iki. Ora tau omongan mbek sapa-sapa Rafa ki. Wis delok TV berak-berok ngono wis biyen ngono. Sekolah yo bakure akeh. Wis ngono guys. Oke, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.